bersama Gusar atau Nanang Aryadi, Malang, 8 Desember 1978. Yahu, atine ingsun pinaringan tri wujud urip sejati, soho waras jati, pan kena ing tua, pan kena ing loro, pan kena ing pati, sak lawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu, ulu hati ingsun pinaringan tri wujud urip sejati, soho waras jati, soho kuat sejati, soho pinaringan toyo ratu ne karosan sejati, saklawasi soho kesempatan sejati, saklawasi soho sampurna sejati, saklawasi tan kena ing tuwo, tan kena ing loro, tan kena ing rusak, tan kena ing pati, saklawasi dadi wujud nyoto sejati. Aryahu, tangan kiwa lan tangan tengen ingsun pinaringan toyo wujud urip sejati, soho kuat sejati, soho